Aku salah apa? Tambah kaya ngono. Aku ki ya pendhita. Bener, muridku ki ya Pandhawa ya Kurawa. Aku ngajar ya padha, tak sak tau ajar biologi kabeh. Tak belajari matematika kabeh. Tak sinaoni dalang kabeh. Tak sinaoni ngrawit kabeh. Ning cotone beda Pandhawa karo Kurawa dicuni. Bedane lah nek Pandhawa kuwi nek aku mulang jam 7:30 kuwi sedeku mari kelu ning meja ngrungokke gawe guru. Beda karo Kurawa diulang jam 7 ki jam 8 lagi teko. Kuwi do karo mendem. Kaya latihan kayak ini kuwi. Kaya ngono iso njaluk pinter ki piye? Aja aku sing disalahke, ora trimo aku. Lah bareng tak operasi tak rahasiake ning jero tas isine apa coba? Ya, omben atos. Omben atos. Iya omben atos. Apa kuwi? Omben minuman atos. Keras, minuman keras. Ya kuwi. Neng jero tase sekolah ki senane minuman keras war pinter-pinter piye? Lah terus isine dadu, kertu, arep pinter-pinter piye? Ngisen-ngisen ke. Mula beda karo Pandhawa. Pandhawa kuwi tak beri pinter. Kuwi tak paribasake tanduran karo lemah dicuni. Pandhawa kuwi upamane lemah subur, Kurawa ki lemah grasa, padha-padha ditanduri bibit sing apik. Ning nek lemah grasa ya ora tukul, ning nek lemah subur ya tukul subur. Kuwi Pandhawa aja nyalahke gurune. Mula aku ora trimo guru-guru disalahke. Ora trimo aku. Wah, mergo jaksa sahabat guru. Ya aja dimaki kowe to, Cok. Ora